Nggih. Di Pulau Tangget, Pulau Semerat. Kita ngoten nah. Nggih. Dari Pulau Tangget mendengar. Nggih. Anggap sampai jenengan sing ngerti lah bahasa. Insyaallah lek diparingi seberang Allah kula jawab nggih paling ngaten. Wonten yang tahu kan bahas Islam itu Islam turunan, Nggih. Islam KTP, kali Islam Sekutu sekutu tuku. Terus niki wonten masalah kira-kira ngeten. Sing jalen niku mboten Islam. Nggih. Karena agama selain Islam gitu. Nggih. Nah, terus sing asli niku asal Islam, Nggih. tapi kono Tumut cinta sama cinta kepingin akhirnya sing asli mau tumbut mboten Islam. Dan yang opo niku hukum niku wonten niku. nggih niku lek ten Islam enten ajarane ya. Enten syariate. Lek wong Islam lek iso rabi padha Islami padha Muslimi ngoten nggih. Lek ancene agama lintu nggih. Terutama salah satu gale kula mboten nyebut agama lintu ngoten mawon nggih. Mboten dadi masalah mboten dadi fitnah. Lek anjene salah satu gale niku wau enten agama lintu saling mencintai, yang dicintai adalah muslim. Akhirnya salah satu ini yang muslim ikut agama lintune ngoten nggih. Ninggalaken keislamannya. Lah niku pun jelas kesyariate. Boten angsal sakjane. Yang Islam keluar dari Islam niku basanipun Allah sanes basa kula mau nyampaikan niku murtad. Keluar dari Islam. Tapi neng Allah di dunia niki, Pak, biarpun keluar dari Islam niku diizini sampai duwe anak-anak. Ngoten nggih. Sampai enggak ada yuga-yuga. Krana salah setunggale niki mau non muslim, orang yang muslim ini ikut non muslim. Akhirnya menikah, punya anak-anak. Lah ini ukurannya kalau sudah anaknya ini tergantung anak Pak. Kajeng tumut Islam tah mboten, ya terserah. Ngoten. Karena salah satu orang tua ini sudah mengikuti agama lain, otomatis kan anak-anaknya ini niki wau nggih otomatis tumut. Niki wau. Ya wau alam, Pak, niku. Lah lek anake niki wau akhiripun ageng pun ngerti tumut ten Islam. Nggih maca syahadat. Lah krana lek sisian, Pak, lek sisian nggih niki kan jelas. Lek bapake ya utawa ibuke keluar dari Islam niku murtad. Nggih. Lah lek sisian ya napa? Menawi sang istri non muslim. Bapake niki wau muslim. Niki tasih enten Islam niki wau karena yang membuai adalah seorang ayah, ibu niki wau non muslim, niki tasih saged diterami ten Islam. Nah, ngoten nggih. Karena buahnya ini yang membuai adalah muslim. Tapi kalau kebalik, nah niki mboten saged diterima dateng Allah. Kayak kebalik nggih. Lek ibuke Islam, bapake non muslim, maka disyariatkan niku wau. Sakjane mboten angsal. Tapi lek dilakoni, Pak, sampai duwe anak, nggih tergantung anake. Mau ikut Islam atau mau ikut agama lainnya, mau apa? Non muslim. Tapi di Islam juga diajarkan, termasuk iki anak zina. Di Islam diajarkan ngoten. Tapi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim, Pak. Enten ayat sing kados ngoten mung dadi rambu-rambune cek gak iso terjadi. Tapi ini terjadi jenenge makhluk, Pak, menungso. Sampai duwe anak. Maka berlakulah ayat Allah Ar-Rahman Ar-Rahim untuk sang anak ini. Kula mboten semerap, di sepuro apa mboten kula mboten ngerti, tapi enten Ar-Rahman Ar-Rahim Allah. Oleh anake mangke mlebet dan Islam akhirnya ngelampahi napa sing dilarang ten Allah mboten dilampahi, napa sing diajaraken dilampahi. Ya insyaallah Ar-Rahman Ar-Rahim Allah berlaku untuk sang anak. Nah, ngoten nggih. Dadose nggih niku wau. Lek non muslim yang non muslim bercinta dengan orang muslim, akhirnya sang muslim ini
keluar dari agama niku pun jelas murtad. Dan syariate ngoten. Apakah dia kembali lagi ke Islam? Misalnya ngoten nggih, balik ten Islam, apakah diterima oleh Allah? Kula mboten ngertos. Yang jelas enten ayate kados ngoten niku wau. Lek wis metu teko Islam nggih, murtad. Lek balik maneh kula mboten ngerti wis. Lah lek ten juga nggih ngoten. Niku wau sing kula terangaken. Kok jelas nggih. Tergantung anake. Karena yang membuahi adalah seorang ayah yang muslim karena sang ibu non muslim. Maka Allah sik tasik maringi bisa diterima niku. Lah lek kebalik mboten saged. Sampai terjadi menikah, duwe anak, nggih niku wau. Sampai ngelakoni keislamannya, cak temenane, keimanane, nggih mangke Ar-Rahman Ar-Rahimipun Allah ingkang nerami ayat niku nerami. Amun nggih ngoten niku. Terus dados pundi, Pak? Wis dados pundi malih? Wis sebenarnya itu mawon. Jadi anu nggih, mriki wau lek pun ageng pun disukani wewenang larine kira-kira ngoten niku. Nggih, gila. Tapi umpamane niku lek pun ageng nggih, umpaman terus sik dereng ageng Pecah. pecah. Nah niku kula sing saged. Apa tahu dia sepang ngoten niku. Lah niku nggih ketanggungannya tiyang Jepang. Karena sudah diajarkan. Lek kebalik nggih sing tanggung jawab wong tua. Ngoten. Kadang nggih kados wong tua niki boten gampang-gampang enak nggih soro. Islam ki ambek ae wong tua lek anake mursal mboten lalu nggih ketrembesan yang cepat. Tapi lek tiyang cepahe pun tanggung jawab teng syariate maksudnya disekolahaken, di ngajekaken nggih selesai. Sampai menikah niku tanggung jawabe wong tua, Pak. Ngajekno, gedhekno, ngajekno, sekolahno, ngrabekno. Selesai sebenarnya. Perjalanan sendiri niki wau yuga niki wau. Ngoten. Dadi lek anjene alit pecah kula mboten saged nerangaken ngapunten nggih. Mboten saged. Lek pun ageng nggih kudune lek milih Islam nggih nglakoni Islam. Monggo Allah nggih maringi ayat niku wau. Aku iki Ar-Rahman Rahim sakarepmu. Kon lek nglakoni apa sing tak larang kon lakoni ya kon tak hukum. Tapi lek kon nglakoni apa sing tak kongkon nglakoni kon iman nang aku ya tak sepuro tak lebokno surgaku. Adiku kata selek tasih bayi tasih umur pinten gurung balik pecah wawu alam insyaallah kula saged saged pun ya ya alhamdulillah jadi ku eten sing tangleten kula bapak jadi